ayo enggak bisa. Syah, Ketua BPD Bapak Kades Ugi Mas Didi Gasampun Derek Mangai Bagio Adi Joro Campur Sari nggih. Kula minangka pambiwara hamba pilih anggen kawula ngaturaken wonten kekirangipun kula nyuwun anggenipun pangsami ngampun kupami. Pramila sakdenipun pagelaran ringgit purwa dipun wontenaken penyerang gunungan ingkang badhe dipun aturaken dening pangipun Boko Jainuri. Sebatang katuran batang pangipun Bapak Dalang Sarjono Mulyo SPD katuran rami gunungan ikabadi dipun aturaken dening pangipun Boko Jainuri.